Arit godhong jagung iki lur. Nah, carane ngene iki lur, disembreti godhonge utawa dirempeli. Nah, masalahe arti tunggal sakwite ora oleh karsi duwe lur. Nah, iki lur. Nah, nek wis entuk sembretan baru ditata. Nah, iki cara notone lur. Iki tali telu iki lur. Nah, cara notone, nah bongkot karo bongkot iki diadu ngono iki lur. Jadi penak engko dibongkoke. Nah, iki kan dibongkoke sret penak. Wah, tengah dhisik bongkoke. Nah, engko nek wis tengahe baru pinggire dioleh ben ra buyar lur nek tengahe dibongkok dhisik. Nah, taline telu iki lur. Nah, sret kan kenceng ngono lur. Sret pinggire tali telu iki lur. Nah, terus dadi bongkokane lur. Nah, wis